Boy, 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 sampean kok males songgo uang nyapa? Jangan membayangkan sesuatu. Membayangkan sesuatu. Wilu jendalu Mbak Limbo. Wilu jendalu Mbak Rina. Kabaripun saya nggih. Sehat alhamdulillah. Kang Mas. Iya, kowe karo aku kon ngayu. Kowe dagiamu lho kok kok. Eh, dagiamu kuwi bening kuwi lho rek. Sing dhisik kuwi bagianmu, sing keri bagianku. Lah iki kan ya tepetmu lho. Nyapa to? Upamane awakmu iki kan upamane karo aku, awakmu elek, aku elek. Iya. Kan siapa tahu kita jadi jodoh terus memperbaiki keturunan to. Keturunan. Sing maune lambemu ki monyong. Terus dadi karo aku malah mending apa? Alah ora mungkin. Ngono. Wong ayu sing tak tresnani ya nduk. Iya kan. Bulan madu sumben ning Amerika ya. Ya, nang Amerika sama di Bali ya Mas ya. Nang Bali, Hong Kong, Taiwan. Mas, Mio. Ayo, rewel, rewel. Oh, racor awake bulan madu gak sehat-hatu ya Mas. Nang ndi? Nang Tegalan ae. Heeh. Ya terus aku ki nrimo kahananmu sing ngono kuwi lho. Kopitik-pitikan. Ya ngono ta apa-apa lho Mas, marai ora cumpleng ning sirah. Iya, wajan. Lho, bojoku Mas Galeng sayangku. Aku tempat nang mobil ya. Iya, ya sok lek dolan. Ya lek dolan golek sayur awakmu gawe Alphard ya nduk ya. Iya. Engko lek upamane nek salon ya yaris seneng 6 kae ya ora masalah, gentenan. Wis sesuk tak tukokne mobil. Nggih, ora lho Mas, aku rasa kok tukokne mobil, rasa kok tumpakne rena-rena aku. Lah kok aku numpak awakmu iki kan wis menak lho Mas. Lah wingi kok gocekan napa? Awakmu tetep tak tukokne mobil. Apa? Ambulan. Lah ngene, nek cara kae mobile Pajero ya ri seandane kan mati ora digowo, Mas. Lah nek ambulan kan awakmu ditumpakne sik digowo. Wegah. Lah nyapa? Dongane kene ndang mundar. Oh, ora. Mas Karne. Ono apa wong ayu? Aku tumbasno Mimi. Ki. Pojok-pojok gatele iki. Heeh. Ora elek mikur Mimi ya. Jis, Mas. Paling tidak asline gatel ukur. Sprite. Fanta. Paling ora ya jus apokat. Kowe nek meyo mbenane apa ra? Kowe sesuk ora usah Sprite, Fanta, jus apokat, menak peceren kowe lho. Aku komplit. Apa? Tajine gak popo lho Mas aku. Sehat malah ae. Sehat. Pokoke sing penting rupamu ki ora malih, nek aku seneng lho Mas. Kerupuk malih ki ora padake. Ora ngene lho. Nek bojo ganteng kan malih. Elek. Oleh nek elek ngene kan elek terus. Aduh. Tekan tua yang ngono terus. Matur nuwun. Mas Garneng sayangku. Apa yo kok ayu wis to yo. Pangkat aku pek budi kan. Paling ora garing sobat dadi bojomu ya wis pegawai negeri. Paling ora yo dadi kami tua. Paling ora dadi anggota dewan. Isik awake dhewe lagi gawe rabi. Mas Mio, tanganmu coba kayak ngopo Mas? Nadang be tukang macul ning Perak ya sugih to Mas. Sugih kapal, sugih rena-rena lha iki kapale ning kono kan ya ora apa-apa to Mas. Iya, kuwi jenenge panu, ora kok kapal. Tetembangan lelagon sing enak ojo pamer bondo ae. Ya ora bondo pamer bondo ya ge ya. Lali janjine. Moga. Aku ora tak pamer bondo di rene. Eh, kowe sik, kowe kan njaluk sing kae to. Sing ngendang to. Kowe iki sakjane wis tak golekne lho. Nyapa? Piyantone gagah gedhe dhuwur bagus. Nyuwun sepote diluk Mas. Duh, kanggo kowe sliramu. Oh, iya madhepe rono no. Ya wis. Ah, diteni kok kono. Ah, sepote Mas. Sepot Mas. Eh. He. Ayo. Kanggo lala iki wong iki. Apa ini?
iki mangan. Dolane meyo kuwi. Iki apik. Kowe jajal jejero to. Eh, jejero. Jejero, jejero kok kono jejer. Nah, madhep rene. Kodhok ngurek. Kamu ada kesana ya? Apae dhewe dadi domas yo. Sriat podo yang digandengno. Lah, lek sik tok urung murim lho. Oh, cek anu ditemokne, ditemokne kowe kok ana manten wedok. Awakmu kok aku mbok karo bapakane. Ya mboke karo bapake. Ya wis. Lho, ngendi kok ngendi? Jare kok kono. Aku ke iki lho anak kowe ya. Iya. Lah, kowe wong tuane sapa? Aduh. Ora sah nganggo wong tuwek. Eh, kowe dadi wong tuane iki. Ah. Malah wong tuane luwih cilik ki mbiyen metu ndi? Surat podo punang pinanganten sarimbit. Tau. Wekdal punika wancinipun balang-balangan. Sesek balange kok entek ya. Esan balange gantal kok jadah. Ah, jerone gantal kae ya jadah. Heeh. Dik balang, Pak. Oh. Malah dilolone dalange. Dikeprokke mantan kakung. Keprokno. Atuh. Lah sapa? Aja mbok panindase. Apane ya wis anggo gantal asli. Ya pas kene awake kene. Iya ya ya wis siap-siap. Pancinipun balang-balangan. Balang dase. Reng. Kak oleh karo bojoku ora. Ing wekdal punika wancinipun sungkeman. Sarehe manten milenial. Sing sungkem manten kakung. Nah, sungkem. Sungkem manut. Sungkem karo mboke, sungkem karo manten wedok. Ya. Sirahmu ki nunduk. Masak undangan kau. Cilaka ki. Sak menika wancinipun ngidek ndok. Nah, sarehne mboten enten ndoke, ndoke manten lanang diidek. Ya, idek ta. Wis carang genah. Wis ora masalah tak ijek. Hop. Lah iki manten kok mbok ngenekne iki lho. Lah kok ora nek dipijak ndoke. Suwuk Mas. Iki ora paham maknane iki awake dhewe omong apa butuh ngur manut lho. Kau bisa bahasa Jawa ka tidak? Tidak. Iso. Kau sudah sunat? Belum. Kapan sunat? Sudah besar baru aku sunat. Oh, nanti kalau sudah besar sudah baru besar aku sunat. Lah iki lho iki wis dewa. Ini kecil. Ini asli mana Mas? Oh, Mario. Kowe oleh bocah kaya ngono ngendi to, Ren? Nggih, aku ya niki di sana di Papua sana adalah adik-adik berprestasi yang dikirim ke Jawa untuk menuntut ilmu di SMK Kebon Sari Madiun. Tepuk tangan. Ini buat terima kasih Mas G. Masnya dari Papua. Namanya siapa Masnya? Ini namanya Tennyson. Kau ditanya itu ya, Mbaknya cantik. Ini istrinya ini lo ya, tanya. Ini. Tanya namanya siapa? Oleh-oleh iki kok karo Lala ora oleh mulih. Lamun to aku dadi bojone ndekne. Mesti nendo anak kaya ulah weling eling putih lirik putih lirik ilang lirik. Ya Allah. Langsung Mbak Lala, kau minta lagu apa Tennyson? Minta lagu apa Tennyson? Lagunya apa Tennyson? Tennyson penjenengan nyuwun lagu nopo? Lagunya apa? Ya. Oh, oke. Okay. Nah, nanti Jambu ya. Alas. Ya, dia tahu siap. Lagu Jambu Alas. Siap. Sering mendengarkan, bisa nyanyi? Nanti ya. Oh, dikit. Oke. Nanti. Ya. Nanti ya, Mas ya. Terima kasih matur thank you buat Mas Tennysonnya. Terima kasih. Sukses selalu, Mas ya. Calon suami duduknya di sana aja. Tepuk tangan buat Tennyson. Calon dari suami. Papua. Dia sangat cinta dengan pagelaran wayang kulit dan Reog Ponorogo. Papua yo rawuh yo rek. Yo katon lali janjine. Lali janjine dulu katur badhe menika panyunan Mas Tennyson. Katur. Moga. Sabto Argo. Kowe najok. Yo. Audio. Siang kan masih
Mbak Lala, terima kasih. Mbak Rina, Mbak Mo.